bojone ati neka wong sing tak tresnani kados pundi yen kawula saderming lampahi niki para kadang santawis paripurna pasukatan ingkang dipun aturaken kaliyan para kadang campur sari Sri SSS mugi dadosaken panglipering manah panjenengan. Matur sembah nuwun kanthi kawigatosan panjenengan. Mbok bilih kirang nuju prana saking Purwa Madya ngantos Wasana kirang pranane dhateng manah panjenengan. Kula menika susule saking Sri SSS nyuwunaken gong samudra pangaksami ing wusana monggo sami asesanti jaya jaya wijayanti rahayu rahayu samya pinanggih. Allahul mu'afiq aqwami thariq waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun.